SMS. SMS. Samene loro pantal tahu. Anget lur, pentol lur, somai tahu. Ini bakso Solo ya? Solo apa Wonogiri, Podaya. Mas apa jeneng ini? Mas Bokir. Hah? Mas Bokir. Bokir? Maksud Mas Bokir? Ya, Bang Bokir. Oh, mirip Bokir itu dah. Ya Allah, laki eruh aku. Samai lur. Tahu pentol. Ya, samai diresilis lur. Iki sing bedane karo bakso liyane iki. Jalan lur. Teling biaya le. Teling mojo. Mojo jojoran. Galaksi enggak? Enggak. Biasane lho le. Heeh, kasa gugup le. Iki sinetron apa tiran iki? Goreng iki. Heeh. Saus kecap. Ambele sitae le. Nggih, iya. Yang dilakukannya kita kalau penampakannya lor bakso Mas Bokir, bakso Solo keliling Wonogiri kremis mendung-mendung gini cocok lor mangan bakso mulai bedal jam berapa deh? Nah, kita bedal Pak. Jam setengah tiga udah berangkat. Oke, taruh situ deh. Nah, ini kondisi rombongnya, gerobaknya, Mas Bokir, asli Wonogiri. Nah. Halo, iya Mas Bokir gila. Bro! Woi! Lo, bakso papat ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah rezeki naga langsung untuk bakso 10 10 papat. Sing mangan mangkrik nang kayu gak wedi pikul. Tang mangko sapa iki? Enak lor, cepat iki totolane iki Mas iki. Baksone enak, khas wane kroso. Baksone Mas Bokir, bakso Solo Wonogiri. Asli Wonogiri lor. Eh, wong Wonogiri gak kenal lah karo Mas Bokir iki. Oh, cepat kan? Kira-kira ada pesan apa aja lho, ya telak sih lho. Oh, foto kayak mau lur. Ah, tahu. Tempe. Ah. Oh my. Spas persis kayak tak ke mau iki lur. Ya wis lur, sakmene ya lur ya, aja lali. Nek Mas Bokir lewat di toko bakso ni. Wis lalah. Wen enak. Aja lali ya lur, subscribe. Ah. Terima pesan nanti, iki pe ana apa? Ana acara arisan ta apa merem-merem gak masak ini. Arisan tahlilan sing gore cocok lho. Cocok ya. Angkut. Nomere pira nomere? Nomere 00. Heeh, oh gak didudukno berarti. Oh gak rek komen ae ya. Oke. Okay. Nomere ning di bawah sini. Ah, di bawah ini. Nanti ditulis. Oke, Ler, jangan lali subscribe, just for share, jajaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yep.